wayah wengi nganti gagat rena nganggo mandek ya Mas. ayo wong karang ya wis tuwa Lah iya. wong para aku kan kari karep tok dadi ana kaya ngene mblas-mblas iki jan lang efek Padha karo kula Mas, tenan wis. catatan sajroning ati datan luntur saya marani aku kowe dadi karwa yo marga Engko yo lekas meneh nek karep. Mergane yo. Ayo. Faktorku. Nek ana wong kula nuwun ning yo leren. Yo. Lah. Iki pamundutan akeh banget ana sing ngersake